Oke, geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi, Ning Gunung, Kecamatan Ngrayun, Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Oke, agenda hari ini panen, seperti biasa. Panen porang, anak buah banyak. Ini peluang pekerjaan ning desa yo akeh. Mandene kok banyak yang mengeluh jereke renek lapangan pekerjaan. Ini gitu. Buruh leh badan iki pek dhewe. Bibit ning omah badan. Bibit ning omah badan jereke ini jan dibayar oleh bibitan. Pintere koyo ngene iki lho, Anak buah pinter. Kayak kancane lecek iki urung nyambut gawe wis lecek silekajan. Gandenen ndasmu. Iki wis isih arep lekas wis bubrah. Sek endi gansone ya Allah. Kae lho ning wit telo karet ta lho. Kae iki sing wong wedok-wedok nggendongi, digawa yang ratane ngesor kuwi. Nah, untuk yang kecil-kecil seperti ini yang masih di bawah setengah kilo ini dibuat bibitan lagi. Nah, ini dari bibit katak super 2 musim tanpa bongkar, tanpa gulutan, olah lahane ora di gulut, ora di apa-apane, cuman dicangkul. Hasilnya seperti ini. Enek sing gede, enek sing cilik, wis lumrah. Nah, lek umbi ki ndak iso dijaluk. Pokok isone yang ngerti rawat. Masalah hasilnya enake ya wis ngono kuwi ya disyukuri wae. Lumayan. Pomo sak paculan kuwi sekilo berarti wis 11.500. Ku pomo 1.000 ya wis karek ngitung dhewe ping 0. Ki rada rodok payu iki mergane rodok payu iki dadi akeh sing anu neh, rodok rame neh porang. Soale ora payu padha nyalahne sing adol bibit, jereke terkena tipu. Masa sok sing nandur ra payu, bareng payu ora nandur getun. Yes ngono kuwi. Panen. Endi wong ate ora oleh-oleh iki wis pirang-pirang gebalan. Wah. Oleh. Piye sak pira, Yit? Kanu 2 kilo. 2 kilo, ya wis lumayan lah. Masuk ya ngono lho. Wis kerja oleh si cuwilik dai kresek. Baten ya Pak ya. Baten wis ora masalah ning kene ngono kuwi, Nek pengen ngene ya padha buru rene. Ya ora gemen-gemen iki ketoke wong cak-cik. Tak kira yo lek ngene iki ora enek asile. Bae iki bayare wong sesasi 5 juta. Beh. Nemu cilik masuk kantong neh. Jere ses. Baten neh. Bangke. Tah. Pokoke janji sing isik sak jempol sikil ya wis batene jere. Wis karek. Wis manut ae. Karek mbrongot iki carane iki. Iya. Golek bos sing kaya iki lek eneng. Iso pekerjaane jan ngono kuwi. Rokok paling ora ya wis LA bol lah. Suguhane ya lumayan. Kuwi lagi badan sisan. Baten isian jerepeh. Baten janji nemu sing sandok baten deh.
Ya kuwi lho. Anu mung wis ngrame sok. Kok iso kaya ngene iki Jan. Iki sing ngesor kok cilep iki enek oleh apa ora kowe kuwi? Salapanmu ret. Lah kuwi ya karge badan kae lho. Itu sisene kae ku ge badan. Wis oleh patang ono ketok. Anak buah kaya ngono ku lho. Jan merugikan iki. Janji nemu sing sandok jere badan. Alah. Nah, iki ngesor aben cilike ngegel iki kokean bati engko. Gruwel ini wong desa aktivitas ngerayun ngene iki, untuk musim-musim seperti ini panen sambil mengolah lahan sekalian. Langsung tanam lagi, tinggal nunggu panen lagi. Nek pas regane payu ya rada lumayan, dene ra payu wong andak bibit wis naik dhewe dadi ya wis lumayan lah. Wis ora mikir. Wis ora mikir badhe rugi lek iki. Saiki lek mbiyen ya dong ra payu ya njembuk. Tapi ya masih ditanam lagi ya wis kena ngepulian lah musim iki. Kaya emek cengkeh jere iki memek cengkeh lho De duwit apa jere Paris. Jere kan ngerti telungne coklek ngono kuwi to. Omane iki ke wit cengkeh duwit apa jere Paris le nyemone omane. Sing mlayu mulai sedina kaya bangka aku. Demek cengkeh kan rawani mucuk dan dicelungne ceklek, ditelungne ceklek. Coklek. Jere teriarit le. Panas. Piye panas rek. Iya sing enak ijole dhuwit ya panase kuwi to, Yon. Sabar. Apa dene Lek sing dak anu kuwi nyingken tamblek mung dalanan lho sing pinggir anu kuwi gajan iki. Ora kere. Janji metu kringete sehat lho. Tapi bluwer ku anggere tak nyambut gawe malah. Mari Nek gileren ngomah uwer-uwer lo nyambut gawe elake. Iya. Bapak sedina sik ingin ora tau bah iki normal. Munyeng. Derek ya bluwer ku. Wong saiki sing teknik gedung bluwer. Lah aku ki ya gliyengan no kadang. Gliyeng. Aku kuwi ngliyer kuwi lek nyedar rokok esuk kae karo ngombe wedang. Kare kaya semeduk. Arep semaput ya. Mliyeng. Wes lumayan, Cak. Harga per hari ini 11.600. Kurang ya. Nek nggonku. Lunut suwilik nut sak ndok cecak. Nah. Payah ngerayun Ponorogo 11.600, Co. Nah. Engko tak unggah engko sore delon jam 09.00 bengi ngene wis 500 sing delok engko. Aku ya delok wong aku enak kok. Iya kok. Panen porang. Kaya bangka. Kesuwen lho kowe. Dadak lirik-lirikan roh anu kaya demak manuk ya clogrong bature. Ya lek di mati yo. Ngene ngarepe super digancuk kok. Dadak diiling-iling. Super wis salah ya digoyon. Lek super arek saiki iki wis tamane badan mang asak iki. Badan. Lah mang wae gosak lho ya lek terhanu ade. Ya tak dikon gosak iki jajai gen anu ge ada batene iki lho, Co. Tak dadane segulut kok tak dhewekne ning supan. Jare. Ngapik banget nanti sak ndok tecak tenan.
Ini dadine wis sekilo lho geleman. Lek apik. Badan gue. Iki kerusan. Kerosan san. Ora tenan banding rampok. Iya. Ya aja sing gede-gede. Rampok lek iki. Cuwilik. Dijali kaya ndek bangkong. Sakmene kita jarane no. Iya. Kerusan lagi iki tandur Mas Danau sakne. Oke. Keca wis sakmene iki kediawan kok sik disambung neh engko ambek timbang adole anu neh. Oke.